This is Putro Maheso Lawung Kunci Ringinanum and Tim Ndigar from DJ AL Project Remix. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula minangka saking anggota kesenian bandengan Putra Mahesa Lawung badhe main. Nanging kula langkung rumiyin badhe ngaturi cikal bakal dusun mriki manca sekawan gangsal ingkang jumeneng tengah manca warni rupinipun. Mila sedaya dipun kawuningani mugi-mugi maringono rahayu slamet dhateng rombongan kula Putra Mahesa Lawung. Ngawuningani malih sederek kula sekawan gangsal ingkang jumeneng, sederek ingkang saking bapa ingkang saking biyang, ingkang campur siti ingkang campur toya, ingkang kerawatan ugi ingkang boten kerawatan, ingkang wonten ngajeng ugi ingkang wonten wingking, ingkang wonten kanan ugi ingkang wonten keri. Sedaya dipun kawuningani maringono rahayu slamet dhateng rombongan kula Putra Mahesa Lawung. Mugi-mugi Gusti Allah maringono rahayu slamet sampun ngantos wonten ingkang beda kala nyarukerta dhateng rombongan kula Putra Mahesa Lawung. Sun mata aji kusila gundaka ranjang kencana, cementi kuso dolanan upat-upati lawe wenang, tak seblak kaping pisan gumebyar ana ing tengah latar, tak seblak kaping pindho kaya dene dandang rebutan penclokan, tak seblak kaping telu sumembur slamet saking kersane Allah. Ya walah ya walah ya walah. Sesanti Jaya Wijayanti lebur dening pangastuti Putra Mahesa Lawung kalis ing sambikala menapa-menapa paringono rahayu slamet saking sak kersane Allah. Ya walah ya walah ya walah.
This is Putro Maheso Lawung Kunci Ringinano and Tim Dikat from DJ AL Project Remix. AL Project